arek maraki modene ngombe sik lali aku. Sakjane modene larang. Iya. Jaluke kokono modene wedok Raja Banji ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Paspornya dijamin 1 3 Global. Halo, selamat sore. Ini jam 2 apa jam 1, Le? Jam 2. Iki maknya ape bancaan meroi karo danyange sing duwe bro kene ya, Le. Wis tak mulai bismillahirrahmanirrahim. Sing duwe bro sapa? Sing duwe bro kok man. Iki pake maknya. Sarene sampun cekap derek-derek ingkang pinanak wonten mriki sedaya. Maknya gadah kajat-kajat sedekah karena Allah sing pertama, sing kedua anu dandani bruk minangka request dari Mama Uti dari Amerika. Ajolane jangan kuku wae gorene. Sing ping telu sedekah karo wong-wong kabeh iki rezekine saithik ambek jangan kuwe keri mak. Anu jangan kuwe gorene mak. Sarane sampun cekap dere-dere yang pinarak wonten mriki sedaya maknya iki anu pokoke dandani bruk dikongkon bancaan saambeng karo jangan kuwe. Iki ping telune ndongakno Mama Uti, muga-muga rezekine lancar. Amin. Panjang umur. Amin. Cedakno rezeki sengkolone berpodo mabur kabeh. Amin. Sehat seger waras. Pak Hanapi, terima kasih minangka penyalur dana dari Pak Hanapi ya. Sing ping telune matur nuwun sing duwe sawah mergo pringe sedapur diwekno paknya karo maknya. Matur nuwun Mama Ika. Wes saiki tak dingane auzu billahi minasyaitan rajin bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin ya kana butuh wae ya kana tahin. Dina siratal mustaqim. Ya rumah kabeh sare balam dalem. Amin. Al-Fatihah, Mak. Jangan kuwe segini ben luweh-luweh. Mak, aja ngene. Jangan kuwe, jangan kuwe. Tak entang nentang sik. Ngapain? Ngapain kamu Angga? Angga pun mau. Angga cewek. Amat niki lu ya mano langsung iki panganan bro brokannya panganan padepokan pring wis teko masuk mangane tambahi tambahi mbak Ya ben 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 ben
Leman, Leman. Tempe tahu bakso. Eh, bakso sing boisan, Kang. Malah cepet pun jangan fokus. Kok paya? Jembatan yang mau dibangun. Lepat jembatan gapura ya, Rek. Nek lepat maknya jalur ngapura nggih, sedaya mayan. Lah iya, yo kapan telu to kare aku le sing beha aku. Nek gedung. Prengi ora enak, Mak. Prengi ilang iki, Mak. Lho, kaya Kris, ambek pae. Lah niku Aris e, Mak. Kris pingkong ning ndi? Ning ngadhe goyang lore ne. Ayo, Mak, Mak, tinggal. Langsung. Langsung becokan krungu mobil njot takok desa, jabla. Iki gene bitinge ya, Mak ya. Gene bitinge mek ning kene ning pring dhewe sapa sing ngene. Ki Mas. Monggo mantap. Semangka. Entuk bagian aku belum makan dari aku buke aku. Aja kake, Huk. Wis. Ki nak kon sendok. Tak bendong, kak. Bendong. Terima kasih. Apa nih? Kurang satu. Awas mas. Mamihan, taruh situ punya aku. Ya ampun, aku tuh tak amplak tak amamu. Jangan, jangan mamihan. Mamihan, kau enapi. Sak dongi anu ne rekamane gak ning kene. Aku tak rekamane ning kono awur wong ayu. Ya harus dong. Ngomong ngono Mas Dere. Enggak kene. Kene kita berdua ngene ngemplak-ngemplak. Ya enggak cemburu. Ayo anu rekamno kita berdua ngemplak-ngemplak. Mami Han kok. Kita harus sinten, Mbak? Duh. Mami ke papihan nek eliku dahar wala. Nek kerke. Nah. Loh, sapa manjere? Ape sambat karo sapa? Payek didelekke ku. Heeh. Ngono ki lho mak iki iki. Ape didelek. Apa nek kok payek? Lah jajan kok ngledayah kowe tak delokno ndek bentar. So besar ae, Mbak. Mak iku makan sayur kluwe. Jangan kluwe. Didamping titik iki sebenarnya sih masak acara ning nggone kono order iki ning kamar. Ngono. Berarti iki ayame iki matenge dijak didelikke yo kok. Yo, iki enek sing metu karek tahu karo tempe. Dibuli to. Sabar ya, Mam. Ya aku tak arep-arep rene tak pikir enek wae. Tenang, tenang. Soale desuk mung aku wis ngerti di gawe ning jero buri kono. Ulang tahunnya Mihan cok apa neh aku ngenteni kok kanca ben ndang. Oke, aku yo nunggu awas enek gak enek wae pitike yo, Mak yo. Mang. Iki ku Mak sereten minum dulu. Iyo kok ono gelas kok. Nek gelasnya nang jero ndik, Mak, nek cara anu. Mbak Rafael gak makan? Dah, dah. Habis. Aduh. Nomor 1. Sedikit-sedikit. Oh nek anu. Mami Rafael, aku nang kene nek nang isor aku gak muat akeh nek mangan. Nek dhuwur iso muat akeh. Nek jejer aku mesti muat akeh. Aduh, pendapat malah. Coba. Enak wah. Enak. Tanduk oh. Iya. selalu hadir pokoknya kerupuknya selalu standby ono terus pokoknya. Wah, gua enak dengan lahapnya kalau makan. Mantap kok. Pin tampet jok. Kudu srek awake mae. Ale ditunggone ning kene. Ora kudu karo muni pa. Ditunggone. Ora makane ya. Ora habis. Ambil e.
Ambil. Mami. Wes salsa makan apa itu? Makan urap. Urap. Mas Depe mrene ora urap aja ya saya. Telur. Telur ya iwak engkut metune. Iki apane telur ya? Jane yo ayam kuwi kok. Ayam sik utuhan. Lah. Nek telur ki jek utuh ya nek ndak kok dijajar, keseruannya gawe waktu dicukup semene engko pokoknya disembungne mbok kira-kira jam piro tak tutup ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, like, komen dan share-nya sebanyak-banyaknya merga sedoyan ka sampai ha u ya ya yes.